Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula badhe nempangake diri. Tepangaken, kula Rio Aldi Rifanto. Kula siswa kelas 11 saking jurusan TKJ utawa Teknik Komputer lan Jaringan. Kula sekolah wonten ing SMKN 1 Wonosobo. Griyanipun kula ing Dusun Kabutuh, Ngatikusuman, RT 17 RW 8. Ing sekolah kula saged damel kabel kagem internet, damel server Debian lan liyane. Ing sekolah kula wonten kegirangan yaiku gampang nyupekaken materi. Mudeng materine ananging kula mboten saged nerangake materine melih. Ing kelas kula tanggung jawab marang tugas kang dikei. Kula garap saking awal kanthi rampung. Nalika kula wonten masalah, kula biasane meneng kagem nenangake diri lan ngluru kagem ngrampungi masalah niku. Cekap semanten saking kula, nalika lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.